Oh. Latare jembrung kaya alas. Lebu kaya akeh men yo. Iya iki yo. Lotes ketak seger ayo lotes yo. Lotes. Yo ayo. Pelem apa iki? Iki pelem madu iki enak iki nek dilotes. Oh jelas. Ayo lotes yo. Yo wis tak njiko genter sik. Tak nggih ngerah. Njiko genter. Ki arep ngerah piro yo? Sak kenake to. Angel ora yo? Mbuh apa paling. Iki genter iki yo. Sing enek gantole ra enek ya. Ngene ram yo. Nah, wi kena sitok. Nah, wis. Yo neh to. Mosok kursi tok. Ngene ram yo. Ngel men lho ya. Waduh, pecah itu. Ya Allah, Pak, kena gas iki. Ya aku enggak ngerti ya. Banyak tertentu. Ngotes apa ngambok. Ya amet ya. Ngotes amet. Wangan sik ngopi penak-penak lah kok malah di ngopi enak malah kopi ini tibani pelem ngantek. Wis sampean cari ngopine ning kono. Ngopi. Oh, malah nek wong ora pelem ngopine ning jopo. Kene sing kono mau malah ngengkel ngono diomongi ngono. Tapi ya jeneng ra. Oh, ngengkel ngomong ora dupak sen. Ngomong mesti kok rocos ae. Kene kopine kono. Lang. Oh, galak. Jangan. Ora sendok kabar. Barangan kok galak ya. Nek koncone ngene ya di. Arep ngotes ngono di. Tak iki. Uyah ikan wadem wis. Ngene wis ben kuapok. Nah, iki rasakno iki. Kopi sing mbok jaluk iki. Ngopi penak-penak sok mampuk enggak pelem tibani pelem ra karo-karuan. Oh. Ya, sone kono kok malah. Nyah. Terus tak. Oh, bisa seger kok malah. Wah. Wah, klek banyak itu. Kurang ajar arek kerucuk ning dasi sisan iku bocah kurang ajar.